kosong. Dadak ngilang-ngilik iki. Ngarep jero sanding nang ngarep ngati ngono. Aja sampean tak. Lupain to. Ngobrol apa ya? Sono ora lupa. Ayo. Ini gua tak entuk rantai sarung kan. Cuma detar. Ala jam 2 bengi kan anu ngilik. Nggak salah. Ya kan. Bisa juga ya. Kalau aku ada awan kok. Kuya deh. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa imaratina wa syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadratil Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Madinah Sidina Bukakar Sidina Sidina Hasan wa Sidina Muhammad Syami Ali wa Sidina Syulillah wa lamun fa'at ila hadratil jamil amjai wal mursalin wal malaikatil muqarrabin khususan syaikhina tawassaina sya'atul qadir lahu fatihah. Assalamualaikum ya lal baiti nubuwati wa mansili risalati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa mulana min jamil hada ila jamil qiyamati salatu wa sultan maulana asamutil abad al-fatih. Assalamualaikum ya lal awliya ya ahlan mujabai ya ahlan awtati ya ahlan nuqbai ya ahlan nuqbai ya ahlan ya rasul ya rasul a'inuna fi quduri hawizina naquma ila bina syarikum syurila wa lamu fatiha. Ila hadrati jami'i masyayikhina alih jawi kusun kanjeng sun gunung jati Cirebon Syekh Arif Hidayatullah wa jami salah sila di Cirebon wala rojul sore wala syekita tikapi wala selani kiri wala selani ambar wala selani karijoko wala selani kudus wala selani mulia wala selani bonang wala selani kerja wala syekh jumatil kubra wala syekh maulana malik Ibrahim wala kodrati ratan patang kemakingar wala kodrati sultan terungguna wala kodrati ki akun selo wala kodrati ki akun kukukono wala kodrati pangeran haji hijau seperti ini wala kodrati pangeran sinawong wala kodrati pangeran dijaulan wala kodrati syekh gedong wala kodrati syekh mustalawan wala kodrati syekh kholil bakalan wala kodrati syekh wala kodrati makan halwatu sama wala kodrati mamak itu wala kodrati abah sepuh wala kodrati abah wala kodrati syekh taukat kami satu Cirebon wala kodrati ki zinuddin hasbullah kefuman wala kodrati ki Hamzah mani bin Mani wala kodrati Yai Amirul Fatah bin Hamzah mani wala kodrati ki Lutful Hakim bin wala kodrati Pak Soleh bin Abdurrahman wala kodrati ki Khalini bin wa jami'i masyayikhini wa jami'i masyayikhina fiddin wa jami'i wa jami'i usulihim wa furuhim wa man tasaba ilayhi wa min az-zara'a ilayhi wa liman talaqa ilayhi wa radiyallahu anhu wala qadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa la khususan ya Allah ki masjid khusus ya Allah ki kasar khusus ya Allah Bapak Wijianto khusus ya Allah Sultan Taufik wa jami'i ikhwanina fi majlis alif bali rakyat semua morot Lubuk Seragen Jawa Tengah wa jami'a li baitihim
wa jami'i talamidihim wa jami'i ikhwanihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum malawat min ladun adama ila yaumil qiyamah syaurillah wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kajian kitab Sirul Asror Al-Faslu Sabi'un Ngasaro fi bayani saumis syariati wa thoriqati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma saumul haqiqati lan siji anapun utawi poso hakikat iku fahuwa mongko utawi poso hakikat iku imsakul fuadi ngreksa palunge ati ngreksa mima saking perkara siwallahi kang saliyane Gusti Allah taala wa imsaku siri lan ngreksa sir ngreksa rahasia ngreksa rasa wa imsaku siri lan ngreksa rasa sesandingan karo Gusti Allah rasa DP karo Gusti Allah rasa bebarengan karo Gusti Allah ngreksa sir ngreksa rahasia ngan mahabbati musahadati ghairillahi saking mahabbah saking tresno saking resmen saking remen nyekseni sakliyane Gusti Allah taala kama kaya keterangan kola kang wis dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala dawe al insanu sirri wa ana sirruhu dawuh al insanu sirri wa ana sirruhu. Al insanu utawi insan utawi menungso iku sirri rahasia ingsun Gusti Allah. Wa ana lan utawi ingsun Gusti Allah iku sirruhu ana rahasiane al insan. Fasiru mongko utawi sir fasiru mongko utawi rahasia fasiru mongko utawi rasa iku min nurillahi ta'ala saking nure Gusti Allah ta'ala fala yamilu mongko ora condong sapa wong illa ghairillahi ta'ala maring sakliyane Gusti Allah ta'ala walaisa lan ora ana lahu kaduwe si wong siwallahi sakliyane Gusti Allah ta'ala ora ana iku mahbubun kang den remeni kang den demeni utawa kang den tresnani wala marhubun lan ora kang den senengi wala matlubun lan ora kang den purih nang endi fidunya ing dalem donya wala fil akhirati lan ora ing dalem akhirat. Wa idza waqa'a mongko arakali wa idza waqa'a mongko arikalane tumiba sapa wong tumiba nang fi mahabbati ghairillahi taala ing dalem tresna ing dalem demen ing dalem remen sakliyane Gusti Allah taala. Fasada mongko rusak apa sing rusak saumul haqiqati poso hakikat walahu mongko tetep kadhi si wong apa qada usamihi ngondoni posone si wong wa lan utawi qada usamihi iku ayarji yen to bali sapa wong bali ila mahabbatihi maring mahabbah maring tresna maring demen atau maring remen ing Gusti Allah
waliqaihi lan tetemu ing Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nang di fit dunya ing dalem dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat. Kama kaya keterangan kula kang wis dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala dawuh as-saumu li wa ana ajza bihi. As-saumu utawi puasa iku li tetep kaduwe ingsun Gusti Allah wa ana lan utawi ingsun Gusti Allah iku ajza iku ajza wis sing tersorok kok ya enak ya ai masare kan ajza karena ada ya kan akhirnya dibaca ajzi ada hamzahnya. Wa analan utawi ingsun Gusti Allah iku ajzi kena ajzi kang bakal males sapa Gusti Allah sapa ingsun Gusti Allah ki mau bihi kelawan posone kelawan poso Injurian juga kan rada seger sangat. Ini dok, gak ngopi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ilahi anta maksudi wa ridho ka maktubi wa fawidu amri ilallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-hadi ila siratul mustaqim alaina fi hadhihi zaman ila amma ba'du. Tujuh dumateng sedaya bapak-bapak jamaah majelis alim ingkang kula hormati. Langkung rumiyin monggo dalu menika ngaturaken puji dalah syukur dumateng Allah ingkang sampun pinaringan pinten-pinten kenikmatan utaminipun nikmat sehat ugi sempat lan langkung utami sehatipun rohani. Nek sehat jasmani akeh tunggale tur wis akeh penanganane nek lara, tapi sehate rohani iki gak kabeh wong iso ngreksa atau nek pas lara gak kabeh wong iso ngobati. Masukkan Islam iki durung tentu iso ngobati nek lara rohani. Lara atine wis akeh judule. Nek larane lara rohani batin sing iso marasne sinten? Ya awak dhewe. Guru ustaz kiai kuwi cuma sarana. Ya ndene. Jadi ampun ke ketuhanan, guru itu jangan dijadikan ketuhanan, cuma sebagai penuntun atau penunjang wasilah. Lah niki saiki weh wong do tak dimen nemen-nemen ning ustaz ning kiai sehingga salah kaprah alias salah ngarteke. Awakmu ya awakku nduk dayu repot ngeten iki. Wis kasus merajalela. Ini bukan kiai model, bukan seorang ustaz apalagi seorang alim ulama. Kiai kan jenisnya nek loro. Kiai Jawa, nek kiai Arab. Maksudnya nek kiai Arab ya ulama. Nek kiai Jawa ketong kan.
Lanjut. alias benjoh dari umumnya wong Jawa. Maka dari itu, dengan adanya kita diberi rahmat Allah, bentuk sehat rohani ditambah-tambah utama luwih sempurna meneh ya sehat jasmani. Kabukten dalu menika wajib hukume syukuran. Syukuran apa? Tahaddusan binikmah, nganyar-nganyari nikmat. Saat ini kon nganyari nikmat ngertine nggo alhamdulillah. Alhamdulillah. Iku kalimat syukur, wujude syukur endi? Sing diarani wujude syukur kuwi endi to? Ya niki wujud syukur. Termasuk ngetoke mal, harta, iku syukur infak. Nggur alhamdulillah wis kelase TK. Bocah PAUD ke pinter-pinter. Alhamdulillahirabbil alamin untuk MBG. Alhamdulillahirabbil alamin gurune rapat mulia besok itu bocah TK. Tapi bagaimana alhamdulillah ini disertai dengan fi'liyah, penggawean dan tingkah laku. Kamu itu berat, nek gak ngaji gak bakal ketemu. Makanya pengajian yang ini memang abot banget ya Mas gimana? Nek pikir je umum gampang. Soalnya kondisinya ning kampung ngeten iki gak kabeh wong doyan. Nek sing jek seneng siji loro, ha iki hitung-hitung pirang desa bisa. Dan orang mung sak RT soalnya iki cukup. Pirang desa ayo, pirang kelurahan bisa. Kecamatan. Maka dari itu ketoke cilik tapi gede. Sedangkan iki toko-toko kabeh nek Pak RT, nek Pak Mudin, nek Pak Camat, nek Pak Dokter. Harapan model biaya nek wong pemerintahan. Ya selamat enak. Tokoh satu dibanding orang awam 100 kuwi lebih diperhatikan satu tokoh. Karena tokoh yang satu ini ketika salah kaprah wong 100 iki melu bubrah. Ning nek wong 100 iki salah sijine bubrah, tokohnya tetep bener gak bakal bubrah. Makanya tokoh-tokoh termasuk sampean dan berat. Mulai jadi angkat dewe, bareng nek raiso ya wae butuh kerja bakti apa. Nyongkali dalan, Bos. Ngecat dalan, ngecat tower. Sing paling ngecat kentang. Maka dari itu Ngecat banyu. ayo ditakoni. Sithik saka cilik dadi gede. Iki ya wi. Saka kelurahan Cangkol, kelurahan Pungsari. Komplit ngarep telung kelurahan ketoke cilik tapi ombo. Aja ketoke gede tapi cilik. Ngerti ketoke gede tapi cilik. Rupuk kae. Ya Mas. Ketoke sak mobil truk dilempit ning banyu iki paling sak gedus. Ning nek banyu iki diler. Iso ngebaki masjid. Banyu. Makanya ngaji itu penting, ngaji njobo penting. Njobo niku napa to? Syariat alias fikih. Penting banget. Tauhid luwih penting meneh. Padha-padha pentingnya ben sempurna kudu dilakoni loro-loro. Aja pilih kasih aku tak pikir wae ampun. Ulama dulu itu nggak mungkin hanya pakai satu cara pikir tok gak mungkin. Orang kuat termasuk para aulia, para ambiya ini gak cukup ilmu dohir tok, syariat tok gak cukup. Dan nek sakti Kanjeng Nabi kurang apa saktine ya Mas Gun. Kan ngedukne apa? Bulan sengenge sampai senombol. Kan nguripne wong mati. Wong jenenge wong kafir wong anu iki dikeki bukti nyata ya gak mungkin percaya. Ngai aja. Wah, ora iki gawe-gawe. Itulah
kisah-kisah sejarah para nabi khususnya Nabi Muhammad. Percobaannya dicobane Kanjeng Nabi itu luar biasa. Umat iki wis neko-neko kok. Lan kaya kula Kang Sulam jenengan ngeten iki. Termasuk umatnya ning umat-umat apa cara gedang-gedang lho. Gedang rutilan bawa timbang iki. Ditimbang ya urung tentu ayu. Cuman ditimbang didol kayak wedhus ki ngombor lho durung tentu gelem wedhus. Iki petengane awake dhewe ngeten iki. Jadi luwih becik ngrasa cilik tinimbang rumangsa gede. Bismillahirrahmanirrahim. Shalawat salam monggo sareng-sareng diaturaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dipun percanten dening Allah kangge nyempurnaaken sekabehane alam, termasuk alam dunia, termasuk alam goib maupun goib. Kabeh kuwi disempurnakne kelawan Nur Muhammad. Kedadiannya dicipta melalui Nur Muhammad. Nek gur Nurullah tok bledos gak kuat. Termasuk dalam jati diri sampean ini ada bahan yang terbuat atau yang asalnya dari Nur Muhammad. Nek wong Islam senenge sholawatan, senenge amal yasuna. Iki yo wajar bahane saka Kanjeng. Ini nek gak seneng berarti bahannya campurannya saiki banget. Jadi nur iki nggur peti kaya peti ane las ketok. Ora kaya bening. Maka saking aram mekaten kula panjenengan dipun wajibaken tetep berwasilah kelawan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nganjurke melalui meleh karena baginda sudah mendahului kita semua melalui warasatul anbiya al ulama itu. Ulama dibagi meneh enek telu macem iki. Dawil arham, dawil furud, naibur rasul. Telu. Sing angel naibur rasul. Apa cek enak yo enak. Nggur wae ketoke ra enak. Maka saking alam mekaten niki dalu niki dilanjutaken pengawasan kitab Sirul Asrar bab 16 nerangne masalah poso syariat tarekat hakikat. Posone syariat napa Mbah Jamin? Sahur mulai ora mangan sakwise imsak sampai teko adzan maghrib kuwi jenenge poso syariat. Poso tarekat ngrumeksa ati saking barang-barang sing dicaci oleh syariat Islam di gedeng, serai, iri, sumah, ujub, dia takabur, kuwi kudu diilangi konjero ati. Enek di pokoke aja diumbar. Iri ning wong aja diumbar lewat iki wasil. Cukup meneng dipendem dhewe. Dilawan karo apa? Bidzikrillah. Remuk. Sing iso nggo apa? Setan sing rawani nggone Gusti Allah. Ning ustaz kiai model iki, model kaya kula Kang Sulam iki alah setan guyu sih. Ngolah benci aku lho sapal merung lahir rung dicetak kuwi lho. Aku sapal dhisik. Jare setan. Maka aja pisan-pisan nglawan setan karo sombong. Karo apa? Andap asal tawadhu. Setan mesti kalah. Tawadhu itu napa? DPDP karo Gusti Allah, rendah diri dengan mengagungkan nama Allah alias dikir. Mriki dipun lanjutaken sing namine poso niku enten pinten? Sekawan siji syariat, loro poso tarekat, ati, telu poso hakikat, fuad, papat poso makrifat, sir. Jadi ada 4 tingkatan puasa. Puasa syariat wis gelem alhamdulillah apik banget mengurangi kepemborosan. Puasa syariat iki boros rakate gede. Ya masare arep buka wis golek segala-gala. Puasa hakikat gak modal. Ning kuwe abot ngono lho Dan. Kira-kira nek wong ngombe gak pengen ngombe. Kira-kira nek wong piye-piye awake dhewe ora kepen
kepengin. Artinya gak kepengin itu gak oleh, tapi menimbang dengan pribadi kita, keadaan kita masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Walam shonif rahimahullah. Wa amma shaumul haqiqati, anapun utawi sing diarani puasa hakikat, fahuwa ya puasa hakikat iku imsakul fuadi, meket fuad. Fuad itu sakjerone ati meleh. Beda lho, ati karo fuad beda. Cara ning kene roh, nggih. Ati kuwi sak ndure terus. Iki awak. Sak jerone awak enek ati, sak jerone ati meneh enek fuad. Sak jerone ati, palunge ati adalah sir alias rasa. Nek mati atine cek mending. Nek wis mati rasa. Piye maksud? Nek wis mati rasa ki tutup total. Nek mati ati cek doyan sego cek iso ning nek wis matine sir alias rasa iki bahaya. Kembali lagi ke dalam perut bumi. Mati kabeh ati. Nek sedurunge mati kembali ning bumi enek ada sebagian dipipil matine rasa alias stroke. Itu mati rasa. Maka dari itu ayo mumpung cek duwe kesempatan dinggo gawe persiapan sanggup bekelem laku ketemu karo Gusti Allah. Aja teko swarga pedhot terus gak lanjut. Swarga kan kula ngomong, surga itu penampungannya orang-orang beriman bertakwa. Kok tembus meneh duwe melewati surga sak dhuwure surga Firdaus. Apa alam lah, disitulah pertemuan antara ruh dengan Allah. Tidak ada sesuatu lain kecuali ruh dan Allah. Lama itu imsakul fuadi, meket fuad ruh, angen-angen lah. Mimma saking barang siwallahi seliyane Gusti Allah. Nah iki wakut meneh iki anu gimana? Poso kira-kira aja condong, aja pengin, aja ngarep-ngarep seliyane Gusti Allah. Contohnya ngeten. Jenengan mimma siwallah seliyane Gusti Allah. Artinya seliyane Gusti Allah ini tidak berarti apapun di hadapan Allah. Selain Allah, jenengan ketoke misalnya kok kula nyukani Mbak Ona atau Mas Supri lah. Lupa. Kalau belum pernah ngaji, pastilah saya hati atau fuad ini. Oh, Mbak Menawa tak bantu Mas Supri, soalnya Mbak Menawa aku dibantu ganti. Tapi kalau sudah lillahi ta'ala, wis gak mikiri balik. Karena memang ini kewajiban kita sebagai hamba Allah dan menuruti perintah Allah. Mas Supri hamba Allah, kita hamba Allah. Dielungi pun sing nopo secara syariat Mas Supri. Tapi secara hakikat Allah. Makanya wong ngamal senajan durung ditampa nembe niate Gusti Allah wis nerima alias ngabul. Kan ya alhamdulillah almarhum wingi ijab kabul pas JN bayar kontan. Iya Gusti Allah bayar kontan ya Mas Abidi. Wes numpak 12. Karena gak gampang mati atau meninggal dalam posisi husnul khotimah alias eling Allah. Jelas wong sakaratul maut ki ning kene iki ditumpangi setan genah. Karena rebutan antara setan karo malaikat. Malaikat mempertahankan imane kawula. Setan kira-kira bedol imane ben ya alias bi ghairil iman tinggal. Keduanya ini berantem setan karo malaikat. Awake dhewe dadi anak putu. Mbah Allah. Rasa mikir malaikat, rasa mikiri saya. Ya. Kasih solusi yang tepat. Nek
Setan ningkring, malaikat ningkring wis bareng nyet kok. Nah setan niku apa toh? Yaiku sifat kohare Gusti Allah. Nek malaikat sifat lutfine Gusti Allah, lembute Gusti Allah. Sifat kohare iku sifat pemaksaane Gusti Allah. Pemaksaan. Makanya alhamdulillah mudah-mudahan panjenengan nek wis ngaos ngeten iki kita berlatih kula sering ngandune zikiran Allah. Aja wong wis gak iso ngomong merem wis merem ae dikon mbah la ilaha kesuwen emane yakin emane iku memberatkan saudara kita yang akan menuju ke Allah. Karena kondisi fisik wis lemah itu cukup Allah. Nek ra ngaji juga ketemu makane ya sampean jangan lho ndak nek ning kono digoleki wong-wong. Wong arep Bali iki lho. Carane anu kon ngiring kon ngetekke roh sing akeh. Roh iki goleki wong sing ngerti wae. Ora asal wong diceluki, awas. Ora asal wong. Karena orang karo mau meninggal, kuwi mesti kuwi tok kabeh. Wangan-wangan sing awet 0 sampai akhir iki kuwi tok kabeh. Cara wong disalah iki kuwi tok kabeh. Makanya dalam kondisi apapun kula sering nganjurke termasuk Mbah Ngaji senajan ngarit ya Allah. Ini ngati tapi. Itulah kenapa banyak sampai dikatakan kalimat la ilaha illallah miftahul jannah, kuncinya suara. Pada hakikatnya siapa yang mengucapkan la ilaha illallah di akhir kalamnya itu sudah pasti jaminan dakhalal jannah tanpa syarat. Kudu anu ibadah bakal gak. Nek sampean mampu nafas terakhir, hembusan nafas terakhir dengan kalimat la ilaha illallah, maka Gusti Allah menurut Kanjeng Nabi itu jaminannya surga. Tapi apa ya mungkin lho. Wong kesandung ndladuk cokot nangkrange as. Cokot semeneng kali asem. Ya calon-calon bubrang ngaten iki kan gak iso. Mudah-mudahan dengan seperti ini adalah cara salah satu kita untuk merayu Allah supaya menjadi hamba-hamba Allah yang kamil dobiron wa batina, sehingga arep meninggal pun dadi husnul khotimah. Wong ora anu delalah nyambate wong sing alim meneh, wong sing ngerti. Ya insyaallah. Contohnya Mas, gimana? Arep numpak pesawat ning bandara iki gak mudeng blas check-in ki opo, pesen tiket online ki opo. Wis tekan jero sabuk pengaman ra godak nang ngalami. Tapi kalau kita deket sama orang yang ngerti, kira-kira ning bandara iki iso teko tujuan serahkan pada ahlinya. Bisa. Maka fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada orang yang ahli bila kita tidak tahu. Aja meso. Nah, mriku nggih. Fuad mau nggih. Kuasa hakikat iku jaga fuad dari selain Allah, siwa Allah. Wa imsak kusiri lan mekek sir rasa saking apa an mahabbati musyahadati ghairillahi ta'ala, saking penyeksenan kesaksian selain Gusti Allah. Artine pripun? Lah ngaten iki lho sing kadang salah karep. Nek ning kene kan musyahadati nyekseni selain Gusti Allah. Kira-kira pripun Mas? Mripat melek nyekseni selain Gusti Allah. Kuwi bakal. Kira-kira melek iki mau tetep Gusti Allah. Ning sir ning rasane. Ya mau contohnya mripat. Mripat ini adalah salah satu pintu masuknya penyakit-penyakit rohani.
Penyakit moto paling yo kena debu. Nek penyakit rohani salah satu pintunya adalah mata, kedua mulut, ketiga telinga. Sing pokok meleh kenapa ngarep kenapa lawan penyakit rohani. Ora bakal mungkin wong arep nglakoni dosa nek lawang iki mau ditutup kan. Lipat yo delok kae roke cendek ya Masya Allah Alhamdulillah. atau astagfirullah. Delok wong mlakune gak sempurna subhanallah. Delok wong kok ndalah sugih blegedu ora ketulungan, ora kehitungan bodoh ya. Subhanallah Gusti Allah kok ya iso wae Gusti Allah ki nitipke barang dunya ki ning sapa wae. Jadi kalimat Allah itu tidak lepas ya, itu namanya imsaku siri. Maka sir selainnya Gusti Allah. Kejadian apapun yang disaksikan oleh mata kepala ini kembalikan lagi kepada Allah. Tanpa Allah tidak akan terjadi. Itu angel. Wah, ini ra dikei wong kaya aku yo gak iso. Kaya nera tak anu gak iso. Iki sudah batal. Poso hakikat makrifat itu batal. Ya maksud gimana? Ini grup batal poso Ramadan loh. Cuman kok ngombe segelas. Ngombe rong cegukan tetep batal, secegukan batal. Tapi nek poso hakikat iku tidak di waktu-waktu sampai enteke umum. Di waktu-waktu enak. Puasa setahun pisan sebulan waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi masih wallah. Wa'ah. Kama qala Allah Ta'ala. Kaya oleh dawuh Gusti Allah Ta'ala. Pripun pengendikane Gusti Allah. Al insanu sirri wa ana sirruhu. Iki angel lho, Mas. Iki ketemune kok karo la anta ila ana, la ana ila anta. Maka necessity jenar nggawa niki. La anta ila ana, la ana ila anta. Karena Gusti Allah iki sebelumnya kalimat ini muncul, maka di sini jelas kalimat al insanu siri. Al insanu siri wa ana siru. Ini pengendikan ucapan Gusti Allah. Misalnya iki Gusti Allah, iki menungso. Al insanu menungso. Kowe menungso, iku siri adalah rahasia atau sir. Wa ana dan saya Allah, iku sirruhu nyamar ing dalam diri ka. Dudu Gusti Allah gak enek. Berarti tanpa disadari Allah itu ada bersama kita. Dudu ning kono-kono dudu. Ning kono golek rono-rono ketemune watu, ketemune gua, ketemune kuburan wit gede. Ada di dalam diri kita masing-masing. Berarti Gusti Allah oke Mas, kuwi lah pemikiran. Sing duwe sifat hayat sinten Mas gimana? Hidup. Allah manusia. Sing duwe sifat alim, ilmu. Allah. Sing duwe sifat wujud. Yang manusia sifatnya apa? Ya wujud. Ajjun. Ora enek manusia kuwi. Makane gondelan karo sing maha kuat alias Gusti Allah. Al insanu siri utawi menungsa iku siri ana ing dalem sir ingsun, rahasia atau rasane ingsun. Nah, kene iso dimaknani rasa, enek iso dimaknani rahasia. Wa ana utawi ingsun Allah iku sirruhu kesimpen ana ing date kawu. Setiap menungso Arab, Hindu, Buddha, Katolik, Kristen kayak enek kabeh. Bener ya. Jadi ternyata yang menjadikan ricuh ataupun ruwete donya iki iku badan jasmani kita. Badan jasmani secara hukumnya ada yang beragama Islam, ada yang beragama Kristen, Hindu, Buddha, Katolik. Itu kan secara jasmani.
berbeda cara ibadah kepada Allah. Neng nek ruhe kira-kira padha apa beda? Wah, padha. Jadi wis rasa repot. Beda ki nggon ning jaba ning iki. Jadi tidak ada perbedaan antara kita. Semua sama di hadapan Allah. Sing bedake ya klambi awak ning. Wong Kristen sing gawe sing nyetakne Gusti Allah, wong Hindu padha. Wong Islam mung wae sing gawe ruwet iki padha goleke benere dhewe-dhewe. Cara Islam inat dina indallahil Islam, agama yang diridhoi oleh Allah Islam, bener itu aku. Tapi apakah tidak menyiksa umat yang sebelum atau selain Islam? Timbul prokol. Oke, inat dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diridhoi oleh Allah itu adalah Islam. Bener ora salah. Neng yo aja Pak ngrasa paling bener. Maka dari itu, ayo kita belajar sing tenang. Alon-alon sinau bar. Kon nek wis rampung yo penak. Ngadepi apa penak. Nek mung sepisan tok khatam, iki rorane ndak. Kita ku yo tenang. Maka ya sewu. Elek-elek orang ini ditekuni. Gak sampai kok sanad ilmu jelas. Kitab sinten? Syekh Abdul Qadir pengarang. Lah apakah awake dhewe meragukan Syekh Abdul Qadir? Ya iya. Syekh Abdul Qadir sapa? Lah kowe iki sapa jare? Umpama Syekh Abdul Qadir enak ngono. Lah iki wong rata-rata nggur seneng kirim Fatihah tok ning Syekh Abdul Qadir, tapi mau ngaji kitab sing dikarang Syekh Abdul Qadir. Pengen entuk barokah karomah kaya Syekh Abdul Qadir ning lakune. Iya. Ora nempel. Gila. Hebate umat Kanjeng Nabi akhir zaman penjalukane neko-neko, modale min pengen usaha duwe pom. Supermarket, swalayan, terus PO bis, trayek luar Jawa, ya modalnya 10 juta ngarangmu lho. Ya pol lain tuh, ya entuk ning mbok yo aja kedhuwur. Durung kok nek jeblok ngeluwi bocah sing lagi dirawat ning RS. Ya jika nek obat kecuali mati. Jadi alhamdulillah ya, yo elek-elek ngeten iki mudah-mudahan Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku ridho seneng kelawan awake dhewe, maring awake dhewe kelawan karena nguri-nguri karangan kitabe dikaji alias disinaui bareng temuri. Gak kabeh wong iso Sultan Aulia Qadir dijuluki rajane wali. Sakwise sinten? Sunan Wali Songo adalah Sultan Aulia Syekh Syarif Hidayatullah Astana Jebon Gunung Jatiwi diarani rajane Wali Songo. Termasuk nek tekok sanad ilmu ya wis amit sewu ya. Masar paham lah. Saya nggak perlu banyak jarak. Ketorekotan, kalau dalam ilmu torekoh itu soalnya kan sudah mainnya lab tidak ada kewangan malu. Jadi kan mau berjalan kabeh. Ya nek ngapunten ya enek wong alim nyemak nek salah bener no, gak sandadak mbok cap dosa. Iki sifate wong Sina. Ning nek bener ayo melu nek gelem ra gelem ya wis gak usah kakean. Uga para alias cerita sing ora termasuk torekot yang saya ambil itu musiknya salah satunya adalah Abah Hanom. Itu bejo tenang. Abah Hanom anak dari putra dari Abah Sepuh Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Syekh Abdullah Mubarak adalah murid daripada Syekh Tolha Tali Sabu Jebon pinggir Gunung Jati. Ning kono nuntut ilmu wis pinter rono wae.
cara diomong ini wis pindah rono ning Madura. Sekholil Bangkalan. Ning kono dikeki sholawat apa? Bani Hasyim. Kon mulih meneh, gak ngaji Mbah Sepuluh. Ngerti kayak isu itu. Orang sampai mlebu ning pondok. Maka arep diomong salah ya, nek salah bener dong lho wae. Mbah Khalil Bangkalan gurune meleh teng sinten? Syekh Asnawi. Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Bantani turun dari Syekh Sultan Hasanuddin Banten. Sultan Hasanuddin Banten anake Sunan Gunung Jati. Ponakane Mbah Wuwu Sangkan karo Walang Sungsang, Raden Walang Sungsang, Sunan Gunung Jati putune Prabu Siliwangi. Nek diomong nom yo kalmu. Ya tergantung sing nilai wong. Arep api-api kaya ngapa nek sing ngrungokne wong gak seneng ya tetep gak seneng. Nek pengen roh sejarah perjalanan sanad ilmu. Nah saiki Syekh Hidayatullah asline ngendi? Apa ning Jawa? Siji duwe anak loro, sijine Syarif Hidayatullah, sijine Syarifuddin. Sijine tugas ning kono, sing siji ditugaske ning tanah Jawa. Dikirimi kitab sak rong kapal. Iki Mbah Syarif ngucap. Le aja mbok gawa rene. Gawuken wetan rono, Jawa Timuran kitab rong kapal. Ini wis ana isine, kuwi ada alias kulit gawuken rono kabeh. Makane ulama-ulama gede ahli-ahli kitab ning Jawa Timur. Ning nek ahli-ahli kebatinan oke amit sewu Jawa Bar. Paham ya? Ya nanti buka sejarah itu kan. Lot amit sewu Kiai Mukarram Kiai Said Akil nuwata sekuat wendel iki ya memang megang dasar duwe pedomane. Mbah Syarif yo duwe iki kitab napa tulisane pegon jare bahasane kitab Al-Kamdu. Ya mungkin sebagian mikro nggih ning jero ya enek kitab kuwi imbang. Jadi di sini ternyata ada kitab-kitab para sultan Aulia. Ya serasa cilik ati awake dhewe wong elek wong cilik gandul wong apik. Makane aja kurang-kurang kirim-kirim tawasul hadiah Fatihah kangge bangsa ana sepuh termasuk musid-musid kok Kiai Halim. Saya nggak akan ketemu Abah Ano tanpa Kiai Halim. Saya Abah Halimi murid kesayangan beliau sampai dicap Halimi otak-otak komputer. Makanya tekok sanad. Soalnya nek saiki iki ustaz saiki iki tekoke nggo sanad ilmu, ra gelem belajar ilmu tapi golek sanate tok. Kira-kira ketemu TK tok. Kuwi wong pelit to. Fatihah wis pinter kabeh kok Fatihah kabeh bengi Fatihah. Awan esuk sore Fatihah. Masa ngaram ngoten. Ampun cilik ya Mas gimana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Delokne. Kaum dia insan siriwane seribu. Fasiru maka utawi sir iku nur min nurillahi saking nurullah bahane sir nurullah ditutup meneh meneh nur Muhammad ditutup meneh medhuk meneh ning alam-alam alam sampai alam dunia. Allahu jabarut malakut ini nur kabeh enek belum bentuk jasad. Maksud yang gawe ikan goreng langsung bentuknya ajian gak mungkin. Ramai rebusan tuntute kae ikan mentah mateng. Ra mateng diimbung dionceki, dilei nembe diukulani karo tepung nembe digoreng kok ning meja lah kuwi lak gedang
prosesnya ya suwe. Ora ya iki gedang goreng bener, gedang kepok. Diarani gedang kepok ora entuk, karena apa? Wis dudu ning wit, wis ilang karo wite, wis pisah karo wite. Akhire gedang go bener baca. Gedang rojo, gedang kepok, gedang susu. Nek digoreng jenenge gedang go. Coba nek durung dipisah karo kulite, kira-kira gedang apa jenenge? Misale rojo apa diarani susu? Ya raja nek ta. Tetep roh. Padahal padha-padha gedang. Sing dimaksud iki ngoten niku. Beda ning jaba niku. Awake dhewe kan temu siap saji apa wae iki saiki jaman saiki siap saji kabeh. Awake dhewe sakti. Jenengan dadi wong sakti rumangsa mboten Mbah Jawi. Mbah Ngaji. Dadi wong sakti rumangsa mboten. Mboten. Enggak rumangsa. Saiki tak duduhke nek sampean sakti. Jaman biyen pengen padang niki kudu pripun? Ya betiman. Heh? Betiman. Bedimat. Betiman. Berarti kudu dikei Iki geni. Nek ra enek minyake urip ora? Lah saiki awake dhewe mereng karo njeklek wis padang kabeh. Wong biyen arep ngombe lho dadak nggo black Roma nek gak nggo ember anu kae wah mlaku golek ka banyu. Wong saiki sakti-sakti. Ser, alah banyu mili. kan Tapi kedah elek nggih. Wong sakti jek kalah karo wong ahli. Bener kan? Wis arep sakti kabeh wong sak kelurahan ki jeklake Lampung pan kabeh, jek kalah karo wong ahli PLN menangan. Arep sak kecamatan, sak kabupaten citos kono. Mati kabeh. Karena wong bedane wong sakti karo wong ahli tetep menang wong Bener ya. Masuk paham rada maksud. ya. Ahline yo. Wis ahli. Nek wong sakti ngadepi wong kesurupan, wah wacane Quran ayat kursi buat Yasin. Nek wong ahli gak bare kucing. gawake letter. Kai-kai gitu ya. Iki dunia spirit ya. Bener ora Mas? Iya. Jajal nek ora percaya kok nek nyandak nek ketemu wong kesurupan. Wacakno Yasin sak mblobot sak melere idumu sak. Apa sak ndowere lambe. Kira-kira langsung sadar ora? Tapi nek karo wong ahli, depno kunci sikil. Zet. Ayo, tahan 5 menit langsung ngomong. Ini gitu. Nek ro gelem istighfar jo diculke. Iki carane ngadepi wong kesurupan jin. Jin iku bisa membo iso anak, iso wadon. Berarti sampean percaya jin. Lah nek ora percaya iki jenengan ku wong Islam apa wong kafir? Ya kan wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Kena enek jin. Cuma enek jin jahat, enek jin apik, jin kafir karo jin muslim. Mau direk. Wong sakti kalah karo wong ahli. Sepiro saktine kalah karo ahli. Contoh cepetnya mau lho. PL sampai arep mateni listrik sak kelurahan ini dadak melayu kesuwen. Arep mateni lampu iki lho bareng kabeh paling melayu kok. Ini nek wong bodoh mateni cetet. Pengen ngilangi setrumen dipencet kono kae tombol speedometer cetet kaya sithik. Iku wong biyen ahli-ahli ning wong saiki sakti. Wong sakti iki tukang main itu biasa. Warna apa lho? Tukang main itu. Ning nek wong ahli gak nglenggo. Bismillahirrahmanirrahim. Al-insanu siri wa an-nasiruhu. Fala yamilu maka ojo sampai condong apa sirik kula panjenengan sami. Tolah celingak-celingu, pilah-pilih ghairullahi seliyane Gusti Allah. Wis jajal ditu ayo. Keyakinane kula panjenengan sami. Medu dhewe. Nek tanpa Allah kira-kira awake dhewe iki iso urip apa ora? Secara DKT yo, secara syariat jenenge syariat.
syariate nggone wong ruwet. Maka nek guru ngaji njobot tok jare Kiai NU gede jeduk alias Mbah Gusdur. Nek ngaji aja mung syariat lho. Ya kan dah. Bisa iki tidak baleni. Sing jenenge Al-Qur'an juga. Gimana? Iki ben ukuran baleni ben paham. Iki misalnya kitab Al-Qur'an sing diarani Al-Qur'an di Bacaan. Bacaan. iki jenenge kertas. Kertas. Terus iki jenenge Tulisan. ya kan? Berarti nek tak waca berarti Al-Qur'an itu. Ya. Kalimatnya Al-Qur'an. Ya, kalimatnya. Lah Al-Qur'ane Bacaan. bacaan Al-Qur'an. Kalau kalimatnya sing iki mau lho. Ane yo nang awake dhewe. Hakikat Al-Qur'an itu adalah tubuhe kula panjenengan kabeh Al-Qur'an asli. Iki kan nggo mushaf. Ayo, dikatake ya. Zaman Kanjeng Nabi enten wis bentuk ngaten iki lho. Berarti kula jenengan nek maca Qur'an bid'ah napa mboten? Beda. Ora ada jaman Nabi. Iki ben paham. Ya. Awas. Aja nyalahke wong sing durung paham ya. Ya, Iki mushaf Al-Qur'an. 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 Sing diarani Al-Qur'an gitu. Tulisannya. Bacaan kuwi. Tulisan bacaan ya. Iki Kalimatnya. iki sampun. Ya, Iki diri ireng. bacaan tulisan. Iki Tulisan. tulisan. Berarti nek iki enek tulisane Pancasila. Ya buku Pancasila. Ya. Iki tulisane kalimat Al-Qur'an. Al-Qur'an. Al-Qur'an ini ndi? Sampean Isi ucapnya mau. tulisan WA. Assalamualaikum warahmatullahi. Berarti asline WA iki mau ning aku apa ning HP? Ya awake dhewe sing Mau dhewe. Sadurunge diketik lho. Munculnya ning kon ati. Ati. kok ati iso muncul karena enek fuad muncul meneh karena ada sirun. Ini di woncek tekan jero. Lah makane wong maca Al-Qur'an akeh ning atine jek atos ijek kaku. Kenapa? Ora tepati. Karena nggur diwaca tok ora di Dalane tepati. maknani ora di apa jenenge? Angen-angen. Ora diangen-angen alias ora dirasani. Bismillahirrahmanirrahim. Wapi merdu kaya Kiai Haji Muhammad. Wondang dhewe. Ning nek nggur waca macane tok lho. Karena saking hebate Al-Qur'an, seneng macane tok utawa seneng nggawa tok. Bahkan satu cerita orang buta ora iso maca kitab Quran. Ngerti ngene iki bendina mlebu surga karena Gusti Allah rahmat. Ngurmati wong kuwi mau seneng Al-Qur'an nggo diusahaku seneng wong kuwi. Arep maca ra iso. Bareng awake dhewe sing melek iso ndelok apa-apa, boro-boro Enggak. Nah makanya muncullah kalimat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sadurunge iku ayat sare hakikate ayat endi? Iqra kitabaka, bacalah kitab yang ada pada dirimu masing-masing. Ini benar. Sing jarane Al-Qur'an berarti mau di ning jerone dhewe asale. Maka zaman Kanjeng Nabi kayaknya kalau kitab bentuk Quran digawe Zaman sahabat ada mana kok? zaman sahabat enek. Zaman Maka sahabat. dari itu ben padha ngerti, ben padha paham. Syukur-syukur seneng ngaji. Urung iso Al-Qur'an yo abata. Wis tuweke Mas gak masalah. Wong thalabul ilmi itu tidak ditentukan umur. Ning nek wong nikah ditentokke Yo kasih nih. tentokke umur. Aja bocah 10 tahun nikah. Itu ora ning Indonesia. Masakan ya. Bisa. Apa meneh bocah 70 entuk mangan. 70 90 nikah itu. Ning nek bocah di bawah 17 tahun ning Indonesia masalah nikah. Ini kelemahan orang Indonesia pemerintahan. Karena kenapa berani begitu?
nek dijorne kok kakean anak nikahmu udah ning nek ditahan kakean tuh Dosa. ini serba salah ya. Hebatnya mudah-mudahan kayak rahmate Gusti Allah kabeh kula kanthi seneng lawan seneng karo ngaji nek kumpulane karo wong-wong soleh wong-wong ngaji rakyatan abata wis umur 70 dalam nembe teko sin kok wis dikukut karo sing kuwasa paling tidak sudah ada modal cinta kepada ngaji Gusti Allah kuwi nemen ning wong ngaji kok sing paling gedhe sapa ning wong ngaji setan. Kenapa? Ya setan wis ngerti wis pinter mulo gak terus setan kan gak menciptakan awake dhewe. Nek Gusti Allah ramen karena apa? Karena sing nyiptakne awake dhewe Gusti semelange kok awake dhewe nyaingi setan. Nek dadi setan aja setane, dadi mbah setan siksa insyaallah alim. Nek setan-setanan ya itu sing kudu dikai pelajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairullah siwallah ta'ala. Wala fala yamilu ghairullah ta'ala walaisa lahu lan ora ana lahu kedunan siwallahi walaisa lahu lan ora ana lahu keduwene sir siwallahi saliyane maring Gusti Allah rasane awake dhewe iki apa ngombe ya Allah nafas ya Allah wis apa wae disertakan Allah insyaallah akan menjadi dipermudahkan dalam segala urusan di dunia wal akhir. Mahbubun wala marbubun wala matlubun fit dunya wala fil akhirat. Fa idza waqa'a maka nalikane tumeka fi mahabbati ghairullahi nalikane kula panjenengan duwe sir duwe rasa seneng rasa golek rasa pengen rasa karep ghairullahi seliyane Gusti Allah fihi ing dalem sir fasada maka rusak apa saumul hakikati poso hakikat bakal awake dhewe duwe rasa seneng ning anak ning bojo ning bondo donya ditemplekke ning sir kesalahan besar, kesalahan fatal menurut Allah. Mulane aja dirumangsa duweni, ngong rumangsa ketitip-titipan. Wong Jawa sanepane elok tenan. Anak bojo ki yo ngerti titipan kok. Lah nek dijaluk wong yo raen. Raen tok. Ya karena sing nitipi durung jaluk. Oleh dijaluk tapi atas izin sing nitipi duit oke dijaluk wong liya tapi atas izine Gusti Allah anfiku infak atas izine Gusti Allah berarti pira oke duitmu Gusti Allah ngizini nek mbok infak nek ya mesti tur yo berkah iki coba ayo nek wis ngaji ngene iki dites keyakinane kula panjenengan sami jajal sedekah sedekah ning sapa wae terserah Gusti Allah iki bakal nglipet ning kowe tapi eling di dalam kitab Nasuhul Ibad itu ada fan sedekah iki ning sapa wong-wong sapa sing paling gedhe ganjarane nek golek ganjaran yo iki golek ganjaran lho ning ulah wong tuwa kalah bukan berarti wong tua ora kudu wong tua utama tapi lebih nek pengen golek ganjaran gede lha iki kesalahan gede meneh rata-rata wong do sedekah infak ning ulama ning kiai disalahgunakan mulai apa meneh ning kacau meneh maka dari itulah pentingnya ngaji awake dhewe ben sedekah ning ulama ning kiai alim lho dudu mung celukane tok kiai tok walah terus blol-blol gosek nah dalam kitab Nasuhul Ibad itu sampean misalnya seperak itu akan dilipat gandakan 900.000 kali lipat
Iki bab sedekah. Nek ne wong tua itu ngapsi. Itu ning nasok itu libat kang begitu. Maka nek pengen luas wawasannya ya kudu dibuka-buka, diteres, dimutolaah meneh. Nah iki kula ngeten iki kali Kang Sulam kali jenengan iki mutolaah kembali mengulas pelajaran yang sudah mudah-mudahan naik jadi iso dadi pepadange kula panjenengan khususnya umumnya kanggo sekabehane keluargane panjenengan lingkungan. Wah fasada maka rusak apa somul hakikati poso hakikat. Wong poso hakikat nek jek condong maring arah dunya, maring senenge dunya tetep rusak. Falahu maka itu tetap keduene sip falahu maka itu tetap keduene insan falahu maka wajib keduene ibad apa qada usumihi mbayar utang poso hake alias baleni poso meneh wa bayar utange piye ayar jia carane piye balik meleh ila mahabbatihi seneng maring Gusti Allah. Aja nggur dikiran tok Allah. Seneng karo Gusti Allah harus dibukti. Nek nggur seneng tok iku arane nek nggur nyebut tok wi kalimat wirid. Harus ada ilmu yakin, ada ainul yakin, ada hakul yakin, ada akmalul yakin. Dipraktek aja nggo seneng nyebut Gusti Allah. Seneng nyebut Gusti Allah wis apik, tapi luwih apik dipraktek. Apa to sing gawe seneng Gusti Allah ning awake dhewe? Awake dhewe seneng Gusti Allah wajib. Tapi kira-kira Gusti Allah ki seneng ning awake dhewe kudu piye? Perintah Gusti Allah harus kita tunaikan. Nek perintah amar makruf kongkon gawe kebagusan kabeh wani ngucap Mas. Ayo sedekah, ayo salat, ngaji. Tapi amar ma'ruf kan perintah kebagusan. Wa nahi mungkar, menyegah kemungkaran. Kira-kira wani ra Mas gimana? Iki pikir-pikir. Aja mendem. Mendem ku haram. Woi, aja main. Main gitu. Wah, kayak muni lho dikerutuki. Maka kalau amar ma'ruf enak, tapi nahi mungkar ini berat resikonya. Sedangkan nabi para aulia kita amar ma'ruf nahi mungkar iki tenanan. Lah saiki ora amar ma'ruf nahi mung amar ma'ruf tok. Ola Muhammad Rasulullah sallallahu ola Rasulullah wa qila qol entekan qol dadine apa? Sawi. Paling enggak jadi sawi. Maka dari itu ayolah pokoknya kula ngejak kanthi saestu. Aja pernah bosen, aja pernah nolak ning barang kesae nek pengen selamat uripe dunya akhir. Apa meneh kok ngetik ning uang ning kanca bola sedulur kabeh kok. Kula terus terang secara kasat mata ketoke keren. Omongane galak, wedes. Ning nek dirasakne tenanan, saya enggak pernah punya rasa.